tak sepuluh maneh loro. Berapa aku wis iki mau wis ganti ya iso iki mau ganti pesuan sing lawas. Ini gitu. Kupingane ya. Pesuan sing lawas ya bolak-balik nggarap ya niki size mulai nomor 3940 tok koyo. Ya. Berapa aku penuh lur, pirang-pirang sak meja penuh ya. Tak sepilno iki. Pesuan lawas wis bolak-balik nggarap ordere wakeh 1800 nek gak ditambahi maneh 1800 sedere nek gak ditambahi maneh ya wis ngono ae yo laporanku hari ini. Makasih udah nonton. Assalamualaikum.